slompret slompret kempul mungkum kandang reya ketipo ngimbal bonang loro tur sendro slompret belo jaran kepang nyungklang merake gigel macan mangap magap magap ujang kanong kalian nimbra wonco ndungkang gunan reyok pranyata gawe gembira ujang kanong mentolot mentokrom merane ngablak dangane ngablak donong dogong ketipung amaruntung slompret celo barongane mantuk-mantuk guna padang padha numpak jaran kepang trepat reges man jeget kae noli gebes lolo kae jaranan mahardika budaya jaya kentongan ngimbal tondo rondo kampung aja wekayo ayo kanca mbok aja padha limba sing manggon kampunge aman saka tindak durjana saiki wajine kilir sing padha turu wajine lir saiki wajine kilir sing padha turu wajine aja wakayo ayo kanca mbok aja padha limba sing manggon kampunge aman saka tindak durjana saiki wajine kilir sing padha turu wajine lir saiki wajine kilir sing padha turu wajine asik ayo bakewa mahardika budaya yo ye lamun endah kang katulu amranane
kuncara ayam netra walaya lan tinata tulung ngagung tar saya raharjo nunggal tekatan makarya Ayo Mbah Dewa. Asik lho. Mahardika Budaya. Iya. Nyanyuwun kang maha kuwasa ayam tentrem mulya lan tinata lamun nindakan katulung amranani yang semake kalbu gumelar wujude kutha tulung agung nyata terus dinata subur lan makmur bumine anggrem baka seni budayane papan wisata kang asri tulung agung datan nguji wani ayam tentrem kaya latinata tulung agung tansah kuntara ayam tentrem lan tinata tulung agung tansaya raharja nunggal tekad amakarya prakawula lan pangarsa praja nyanyuwun kang maha kuwasa ayam tentrem mulya lan tinata Iya. Iya. Gara-gara bojoku lunga aku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca wayah bengi nandang rasa bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun omahku gedhong tebel mewah masak gendong ladang sawah 3 enggon 3 tahun bojoku bali tak takoni jare mong cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge gedhi kok kebangetan uripku aku kangen kowe mlayu gara-gara bojoku lunga jaluk pagati rabi Cina gara-gara bojoku lunga awak iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca wayah bengi nandang rasa bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun omah
aku gedhong mobil mewah emas sak gentong telung enggon telung taun bojoku bali tak tokani jare mong cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge gedhi kok kebangetan uripku aku kangen kowe mlayu gara-gara bojoku lunga jaluk bagat dirabi Cina yuk Mahardika Budaya yuk ayo ger wayahe saben dina aku mikir nganti stres ning nyatane sliramu wis ora grewes awak rusak arep mangan ora enak mikir bojo yen neng omah ora jenah saben bengi aku mung ditinggal lunga hoe ning nyatane sliramu wis ora ngira oh le ayo ger maju ger ayo ger tak prok garosku ger oh ya lho oh ayo to ayo ger Baya elek prasaja nalika jaman ora bakal ninggal aku bahkan sewu panggoda sliramu saguh ora kuat ati ngadepi lalakonan kaya tak tresnani jebule pamer ayu karo Pak Pur dhewe ora nyono ora ngira kaya gini kejeme hatimu teka merkala dijanji rikala semua ora kuat ati ngadepi lelakon kang kaya ngene sliramu
musik tak tresnani jebule pamer ayu mring wong siji sak bendina mung ngelamun jroning wengi sepi sampun among tansah katulung wewayangan kudu mas asik wong bagus tinalisan linalitan bisa lali saya saya angre rujit ati lelewamu wong bagus asik Kampungku mantil ing pandu ing netra apa tega apa tega citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye mongko kang mas katresnanku kebesane tanah bisa tinuku Junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku wiwitane among nyawa suwe-suwe njur tuwa katresnan selagamu kan anglam-lami tansah gumandhel ing pandelen netra ayo dik apa teka asik Citra ing Bapak Pur. janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongko kang mas katresnanku bebasane tanah bisa tinuku Junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku Iya, Lo oh ayo ger oh ye Mahardika Budo ya ayo mas kampret ayo oh ye oh, iya, oh,
abang ijo neng prapatan apa de kuwi jenenge setopan putih-putih neng kuburan apa de kuwi jenenge pocongan abang-abang rakut tangan apa de kuwi jenenge rambutan gundal gandul sarungan apa de kuwi jenenge kentongan gundal gandul warna-warna ya dek yo iki jambu iki nangka Gundul-gundul pancen nikmat ya Mas ya ana terang ana tomat gundal gandul ana kuping apa de kuwi ngono anting-anting Gundul-gundul sing kok gawa kuwi apa iki koncine mbok rondo abang ijo neng prapatan apa de kuwi jenenge setopan putih-putih neng kuburan apa de kuwi jenenge pocongan abang-abang rakut tangan apa de kuwi jenenge rambutan gundal gandul sarungan apa de kuwi jenenge kentongan gundal gandul warna-warna ya deyo iki jambu iki nangka Gundul-gundul pancen nikmat ya Mas ya ana terang ana tomat gundal gandul ana kuping apa de kuwi ngono anting-anting Gundul-gundul sing kok gawa kuwi apa iki koncine mbok rondo oi iya oh yo iya oh yeah
Sempret sempret kempelungkung kendang reok ketipo ngimbal bonang loro tur slendro selompret melok jaran kepang nongklang meraing ikan macan mangap megap bocah ganteng gelia kiprah kagungan reok pranyata gawe gembira awas ya ya Mahardika budaya Caritane wong seneng tunggal sak balik wiwitane langga jejer sak bendinane saya suwe sampeyan jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe Iki sugeng sonten Mas Kirun. Arep takon rene ya ora nek sing ditampung tepunge rene agawe larane ngati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawon tresnaku wis kadung buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalne Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin at-tatama bi ismillah isolatan wa inatan idawamimu bilahi tombo ati iku
sakwernane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane ping pindhone salat fardu lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping pate weteng kudu betaluwe ping limane cikir dalu ingkang suwe sekabe lamun bisa anglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atadakbar bi'inillahi salatan kalimatan bidawami mulkilahi tombo ati iku lima sawarnane kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping pate wateng kudu betaluwe kaping lima dikir wengi kang suwe salah sawijine sebab bisa nglakoni mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi ayo kene siji boko siji nyeteko bapa kene ger tak usadani ger ayo ger iya bapa aku tak tambanono bapa awakku selak ora kuat ning kene panas oi ya oi mahaning ciptaku marang yang maha wiku paringono wahyu muka bagian warga guyub rukun bagas marat wiris duh Gusti kang maha sin mugi kersa angat guna mahaning ciptaku marang yang maha
pun tegas waras wiris duh Gusti kang maha sih mugi kersa angapuna